jajan, njaluke modal. Padahal sing sugih dhewe sugih gak liwat napa? Modal, liwat ulet. Bareng di dulur sugih pikirane dulur sing melarat, njaluk ora trimo dhuwit 100.000 ora 100.000 njaluke modal. Yo gak ono toko. Nah aku melarat mari ra tau ditulung dulur, cara ditulung gak sugih. Contone piye? Lah aku gak ono pabrik ra napa? Sugih. Enggak gak ono toko gede ra napa? Melarat ngel-ngelo napa? Wah. Karena dia punya logika anak melarat bareng-bareng. Bon walhasil niku dialek-dialek. Kemudian dan ini bersamaan was-was ya, hati-hati, mawas diri. Iblis itu jadi masalah ulama tasawuf, ulama hakikat. Sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat, carane ngridu dengan segala tipu daya, okay? Dengan segala apa? Tipu daya. Ini rumah noni kalau balik ini amun salah kan. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita tentang kiai-kiai syariat, tentang kitab-kitab syariat, sing sak gedene iki bar sesa wae iso gegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Ya pancen hebat ya. Kita itu membuktikan bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase, talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis. Contoh gampang lu nak tenggiri dunia kuliah atau ning dunia wong soleh. Ini contoh paling gampang. Kayak kula ini santri, sampean ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang senang di santri, mereka juga santri cara berpikir Islam. Iku mesti rasa seneng lonte. Ora seneng wong katokan cekak sing lonte sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri iku NU cek Muhammadiyah pokoke sing mata dasare napa? Santri. Iku nak golek pacar kan sing jilbaban, mergo luwih napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing katokan cekak. Ya tapi wis ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami ta ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibanding no kowe nak pacaran mbek wong katokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Ya iku pinter setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane solihun tok solihati, paham nggih? Kang solihun tok napa Kang? Solihun. Pacarku apik iku ya anake kiai ning kampunge. Siswa walakane pacarku apik iku ning kampung ya anake kiai. Jare sing wedok iku ngono. Lho ya padha sing lanang ya bapake ning omah imam masjid. Sawangane Islam ketemu Islam. Tapi kemudian perilakunya kan pacaran. Bedino ketemu goncekan, pacaran. Iku pinter setan. Lah iya artinya kan setan pinter. Tetep dekne ono sing kalah. Rupa-rupane kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte. Paham ya? Sampai wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya, Roh. Mau. Paling angel bedano ning ngoten. Wah, iku pancen ruwet. Iku jenenge talbis, wala talbisul haqqa napa bil batil. Dari segi nilai santri iku hak. Tapi dari segi akhirnya gonjekan mojok ngalor ngidul dadine apa? Batin. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham? Dengan jenang. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane apa? Hak. Pun akhirnya pacaran, satu jilbaban sitok Islami apa? Pacaran. Nyongkone nggih Islami. Mergo timbang pacaran mbek londe mbek wong katokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran mulai ono urutan berikutnya, iku tentang kehendak wong tua nak nglawan. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong tua.
Wah kata. Lah itu akhirnya ruwet. Akhirnya apa? Tenggene kehidupan sosial gini. Uang niku ngendikane Kanjeng Nabi. Nek kehidupan sosial gini. Wala tajassasu. Wong ora oleh uang niku ngendikane Kanjeng Nabi. Nek kehidupan sosial gini. Wala tajassasu. Wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak pulau kiai, apinya jaga jarak hubungan be kiai. Wong soleh be wong soleh kok gak silaturahim? Karena itu tadi. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, global ini. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, itu juga setan iso slono. Misalnya kayak kiai melarat sering dolan nih sugih. Pertama silaturahim. Suwe-suwe marsine kok telu duwe wake omahe mewah. Aku ngiyai puluhan tahun mangane kangelan. Pangeran wadil ta adil. Setan ya ora goblok. Setan iki mboten apa? Goblok. Lah sing sugih ki suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan cah arep-arep disangoni ta piye? Sing sugih duwe dosa suudzon. Sing melarat mulai dosa tomak mbek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan nggak mungkin setan langsung godo kena butuh hiburan dolan ning lonte iku kevulgaran, paham nggih? Kevulgaran. Iki bener setan kevulgaran. Wong saleh kok langsung dolan ning lonte ora kevul. Sawangane dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasud. Mulane anggere kiai rasan-rasanan saiki iki gedhe sira kena dinut donya tok ngomahe bek donya. Harga bek mobil pancen rezeki lho ya apa awake sugih kiai lah napa? Sugih. Nah kok sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya ya, bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita ilmoni. Saat ada silaturahim ya kita Kalau tidak ada ilmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Akan punya peluang menipu kita. Ini cara bahasa enggak itu napa? Menyalip ditipu, ditikungan. Ini penting kalau aturakan mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batil. Sebab itu wakana cerita tentang kitab-kitab tasawuf ana wong bodoh ibadah. Salat terus ning masjid. Iku kata kan cerita-cerita ngoten. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki kowe Pak. Tan. Iku sing salat tenan ana godho ana wong alim turu kok kipasi. Malah salat keliru wae ora ngarah dicatet pangeran. Lah apa hubungane kowe malah ngipasi sing alim ben ra tangi. Nek tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji nggih ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Tapi bareng-bareng mulai setan ya ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik ku ya sopan santun, wis pokoke ndeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepiro, nglarakno wong pirang. Pelepah, pokoke wong Islam ora tau kaji pendeke rugi. Mergo dhekne saiki kelar kaji. Lalu baru ke Mekah lah ya tau cerita. Gus tak cerita apa? Ya cerita anak ibadah gua apik. Lah aku di duwe ibadahku umroh lagi ra di ibadah sabar. Pokoke padha apik ya. Lah aku wong alim malah gudak-guduk model awam pintu tapi ya kanut setan aku. Saya tak kok. Lah Mekah ya Ka'bah gua ibadah. Nak sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nak sing ado ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng. Jadi sing haji be sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing salat ibadah seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat ya sama. Malah kowe nak seneng kaji dosa, arep nyaur utang sik tak kandhani. Mergo kowe wong melarat. Arep nyaur utang.
Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iku sing disebut faqihun alim napa? Tengene alalan niku faqihun alimun mutawarridu wa asaddu ala syaitani min alfi napa? Abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah orang ngerti fikih, orang ngerti ilmu agama, ya maksudnya fikih tidak ngerti agama, itu mudah ditelikungkan setan. Itu tadi haji wae ibadah iku melepuki wong akeh, ngelarani wong akeh, gara-gara ana wong cilik diarani pendek wong Islam ora tau orang Mekah rugi. Ujug-ujug kok edah ngono kondi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Umbar kaji malah ngenesno wong Begitu juga sholat, akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu jadi Fir'aun. Diridu jadi napa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP mbok rumah. Bareng mulai ABG mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Gek cilik zaman mbok rumah ngundang kowe bapak sing rumah. Tapi nek wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggep wong kuno. Dadi ora wong tuwa, isile wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nek ndelok sinetron kok lara induk timbang ndelok sinetron tok ngaji. Kuno, Pak. Paham ya? Bocah SMA ki ngoten, cilik mbok rumah, darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat, cuma mendolaran HP wae, aduk nggo ngaji. Terus bapak ibu kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita ngrumat 10 tahun tak puluhan juta, kemudian setan masuk. 10 tahun tak rumat, jebule gak ngregani wong tuwa. Oke, munggah tak rumat mati. Padahal sing nguripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdire liwat kowe, tapi kowe iku ora ana apa-apane, ndak ada artinya. Iku setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental alman wal adza, diparingi mental senang undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kalau ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen nginterno santri. Zaman awam gini ucap sopan. Nah, sepodo pintere kan iso jadi rival. Cek rival urusan ngalim, cek urusan ngalim lu ketok ya abot. Tetep agak kiai ini lu ngalim di bang apa? Santri. Biasanya ini politik sih mesti cepat jadi rival nih apa? Politik. Beda jago, beda par. Padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas. Sesuai tidak. Ngaji ini tak alim no saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun, tapi bisa menggagalkan lewat mundat. Nah itu jenenge, makanya kita harus hati-hati ya, bahwa kita, makanya Allah itu kalau ngandani kawulan itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngandani la tudu sedekahatikum bil manin apa? Masalah sholat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Rupanya apa nih sing yuraunan nasa wa yamnaunal yuraunan nas itu sholatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum maklumat. Faman faradha fihinal hajja ya fala rafatha wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap gak bermental fasik. Padahal fasik-fasik wong nak nyengsara wong melarat. Nelangsakno wong iku mau bar haji malah klepak-klepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Pokoke wong Islam nek ning Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok edah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nek ora ibadah rugi. Nah, ibadah bentuknya macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji, yang nggak punya uang ya sabar. Nggih kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh, misalnya jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji.
Iku cara kula iku dhuwit receh. Paling banter haji 30 juta. Haji plus paling banter 1 juta itu uang kecil. Kowe kelangan duit 1 juta itu lali gampang. Tapi nak kowe ditakdiri samangan dadi kaum buruh. Dadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandara. Ridho iku angel. Golek mangan wis kangelan, takdire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet. Jadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kowe ridho jeng dhuwit 1 juta ilang. Ridho Gusti wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang. Mau ning omah jek ana dhuwit 40 juta, jek di karangan sing senilai 200 juta. Ya, tapi nak misalnya sing tukang cleaning service tak kok kowe ridho sak urip-urip pun tak gawe melarat. Mangan omahe kok kerja cleaning service. Iku sekali dijawab, kula ridho Gusti niku kersane jenengan. Iku mlebune swarga iku sak luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Karena lebih berat dengan keadaan begitu dekne ridho ning kediri Allah luwih napa? Berat. Kula nu sering sedekah 10.000, 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kehilangan 20.000 di duit hidup 100.000. Kowe hidup 100.000 kelangan 20.000 ra isih 80. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ra usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji. PPP ngalim dewak-dewakno ngalim. Makanya kalau jadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham ya, mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan napa setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Pangeran. Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga. Aku maksud ya karena itu tadi inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mek qadare napa Allah. Lalu kalau nu eling pas mau ke Jeddah itu di bandara-bandara itu kan mesti tiang butuh teng toilet. Itu kan teng toilet bandara itu saking sterilnya kan tiap ada satu orang nguyah langsung dibersihin. Tiap ana wong buang air besar langsung apa? Dibersih. Kula nu nangis kula ya Allah. Andai kan saya ditakdir begitu, apa tetap ridho dengan jenengan? Lane kanjeng Nabi nate dawuh, sing disiki para nabi mlebu swarga iku abdun mamlukun, seorang budak sing dimiliki. Wong sing miliki awake dhewe ora iso. Ndak mudah. Hidup ditakdir dadi buruhe wong itu ndak mudah. Wong awake dhewe ra duwe. Esuk-esuk kudu ngeluh gara-gara buruhe wong tetap harus berangkat. Sandale dhewe atau ditata gara-gara buruhe wong kudu nata sandal buka pintu. Mobil ra melok duwe, dhuwit ra melok duwe. Lho bedina tukang buka napa? Pintu. Hanya takdire dadi asis. Kayak apa? Tersiksanya secara psikologis kayak apa? Jadi perlu kula tarakan. Mulane bahasa budak, bahasa abdun ini dalam kasta ilmu hakikat. Dan itu bahasa paling mujarab nggo nglawan makhluk sing jenenge setan. Mulane mengki ayat ini ditutup inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing berhasil dadi kawulaku ngendikane Allah. Iku ra bakal setan iso nguasa. Kanjeng Nabi teng Quran semuanya diistilahkan abdun, subhanalladzi asra bi abdihi. Ning kene surat Iqra iki disebut ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Semua bahasa Quran tentang Nabi Muhammad sing sayyidul awalin wal akhirin itu diistilahno bahasa apa? Abdun. Kowe dadi Nabi Dawud itu gampang sugih selire akeh, dadi Nabi Sulaiman gampang sugih selire akeh. Tapi dadi Nabi Muhammad repot. Nabi ku cilike ape mangan ae mburuh tiyang, mburuh angon wedhus. Tekan kumpul Abu Thalib, wong kok melok paman loro ta loro.
melok dulur kandung wae lara pemain melok napa paman. Cara Jawa lara-larane wong gak melok wong tuane dhewe. Ape mangan dadi buron, kelare mangan dadi buron. Sebab itu Nabi layak jadi sayyidul awalin apa? Wal akhir. Karena berat. Dulu ketika Rabi'ah Adawiyah dikenal jadi wali Kaliber, sejarahnya nggih ngoten, mergo budak amat. Mau ceritane niku satu kejadian wonten paceklik. Sing kecelok Kiai Hurduk ini sholat istisqa ora ono sing mati. Ya karena jadi kiai gede itu gampang. Artinya untuk ridho sama Allah itu gampang. Tapi Rabi'ah Adawiyah hanya seorang budak, diatur mbek majikane. Budak misalnya kepengen tuku bakso ora iso metu, kepengen ndelok sinetron ora iso ngatur awake dhewe. Lha wong kepengen ngising dialang-alangi larane ra karuan, tapi gara-gara dene budak misalnya kepengen jeding dikongkon majikane kudu muni gesek ngempet. Kayak apa sakitnya setiap detik setiap saat. Tapi itu tidak mengurangi keasikan dia dengan Allah. Tiap dalu dia melantunkan lagu-lagu nyanyian isek mbek pangeran. Nyaman mbek pangeran. Tiap malam melantunkan lagu-lagu sing nunjukno ridho be Allah, isek be Allah. Akhirnya dia malam-malam keluar teng lapangan sholat. Iku langsung udan. Ana sing menangi. Bareng menangi diintip jebule wong iku budak sing manggon ning omahe tuan iki. Akhirnya majikane iku ngerti nak wong iku sing dihormati banyak orang dan memang perilakunya baik, terus dimerdekakan. Terus dia menjadi sufi terbesar dalam sejarah. Ini sinten Rabi'ah sinten? Ada. Itu ya jalurnya lewat Ahmad, lewat Abdul. Lewat apa? Abdul. Wonten malih cerita Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hanya seorang ra'il ghanam, wong sing tukang ngangon apa? Wedhus. Wong tukang ngangon wedhus. Tapi Kanjeng Nabi zaman sugeng sering ngendikan khairul qurun Uwais napa? Al-Qarni. Ini kalau cerita masih dalam konteks perlawanan terhadap setan, bin sampean ngerti. Dan saya adil, artinya kalau misalnya bila melarat itu adil, kalau ya rapati melarat, ya tahu melarat, jadi sempurna. Kalau itu tahu melarat banget, ya saya kira rapati apa? Melarat. Tapi itu tidak masalah, zaman melarat ya aku kawulane Allah, zaman rapati melarat ya kawulane Allah. Sampai ya aku kawulane Allah. Atek sampean mencoba pakai status di luar itu, mesti kecelakaan. Orang kok mungkin kecelakaan, pasti kecelakaan. Ya kayak fenomena yang terjadi sekarang, misalnya gara-gara ada sistem organisasi, orang pakai kasta. Misalnya saiki pengurus NU ranting, atau Muhammadiyah ranting, atau partai ranting. Itu kan orang-orang soleh. Pengurus NU ranting orang soleh, Muhammadiyah ranting juga soleh, pengurus partai ranting soleh. Tapi takrif soleh ini kadang nggak digunakan, yang dipakai gunakan dia ranting, kalah sama anak cabang kalah sama wilayah, kalah sama pusat. Ketika pengurus ranting ini misalnya milih caleg dengan pertimbangan kesalehan, aku tak milih caleg itu udah bocah soleh jujur, tapi pengurus atasannya kan nggak mesti dengan pertimbangan kesalehan. Tapi sekali bantah-bantahan ini mesti kalah, ranting bantah cabang, paham? Itu jenenge ranting balik. Pecah. Coba kalau pakai status kesalehan, artinya kesalehan itu sing soleh, sing ora soleh kudu anut sing soleh. Balap. Tapi kan lucu nih organisasi cabang anut nanti. Mergo kalah soleh. Mulane kebenaran saat ini susah didapat karena manusia sudah tertipu oleh bahasa kasta. Tertipu oleh bahasa apa? Kasta. Padahal kita sebagai muslim, hal-hal kayak itu harusnya sebuah struktur modern saja. Ada ranting, anak cabang, wilayah, pusat itu hanya struktur apa? Modern. Tapi kita di mata Allah hanya punya status gini ku abdul. Hanya kamu. Niki rungokno nggih, kayak yang terjadi sekarang. Misalnya ono kiai dosa soleh, alim. Dia berpolemik dengan kiai sing keceluk kiai besar atau kiai pusat. Orang itu tidak mikir polemiknya itu benar mana, temanya apa, itu tidak mikir gitu. Mungkin cilik wae kok wani kiai gede. Ini contoh-contoh betapa bahasa kasta itu bisa menyilaukan, ya. Mestinya kan tidak usah pakai bahasa kasta dalam hal itu benar mana. Secara argumentasi fikih atau ilmiah benar. Ujuk-ujuk nganggo ukuran kiai cilik wani kiai gede.
Sebab itu kalau balik teng cerita Uwais Al-Qarni ini betapa hebatnya didikane Rasulullah. Kanjeng Nabi niku pun pirsa, pun ngangge alamat gaib pun pirsa nak Sayyidina Umar calon Amirul Mukminin. Niku amen dipeseni ya Umar, kowe sampeyan nak ketemu Uwais Al-Qarni jaluk donga. Jaluk napa? Donga. Umar kan penasaran, ana wong sing sampai aku kon njaluk. Nabi zaman Sugeng sering muji napa khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Era Abu Bakar mboten menangi, era Umar menangi. Terjadi Umar, ya Rasulullah bagaimana saya cara mengenal dia? Oh ngene bocah itu tahu kena penyakit baros. Terus donga mbek pangeran dihilangi illa mau diadirham kecuali gedene sak dirham. Fi katifil aisar ning gone iki. Ning gone pundak sing kiwa. Swajahe ngene-ngene wae disifati mbek Nabi. Nabi mboten menangi lho. Itu termasuk al-ikhbar bil ghaibi, termasuk cerita-cerita hebatnya Nabi mukasafah ngertos barang sing dereng napa terjadi. Walhasil era Umar tiap ana tamu dibukai kambine, kepengin wong sing alamate kayak Uwais napa Al-Qarni. Suatu saat walhasil ketemu Sayyidina Umar napa ketemu Uwais Al-Qarni sowan. Bareng sowan dia itu masuk wali humul gitu, cara bahasa niku wali mesti. Ya Uwais, engkau adalah orang yang sangat dihormati oleh Rasulullah, tolong aku doakan. Jari Uwais Al-Qarni, bagaimana mungkin ya Amirul Mukminin saya mendoakan engkau? Engkau adalah Amirul Mukminin. Uwais Al-Qarni moh tenan. Akhirnya dipeksa mbek Nabi, dipeksa mbek Sayyidina Umar nggih. Iki sing ngutus Nabi selagi kersa. Mergo imtisalan bi amri napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Uwais Al-Qarni. Lho sing perlu natijah teng mriki niku mboten masalah napa-napaan niku. Kenapa ini saya ceritakan saat ngaji ini? Memang saya sengaja biar orang itu tidak silau dengan bahasa kasta. Kowe iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Uwais Al-Qarni. Meskipun kita ya iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Umar bin Khattab. Tapi dengan sedikit keangkuhan kita yang kita semai, maka kita hanya bayang wong soleh itu nak jadi presiden, jadi wakil presiden. Kau sekali sodakoh BLT sa Indonesia kesodakohan kabeh. Padahal membagi dok rawae. Paham ya? Artinya dengan ingat cerita-cerita kayak ini kita ini so pede. Gusti kula ora iso dadi kiai gedhe iso kaya Uwais Al-Qarni. Kula ora dadi wong terkenal iso parek jenengan kaya Rabi'ah Adawiyah. Lah yang jadi bupati, gubernur, presiden, pengurus PBNU, PP Muhammadiyah juga cara berpikir gitu. Benar saya secara struktural kasanya tinggi, instruksi saya lebih meluas. Tapi kan tidak jaminan saya lebih afdol ketimbang orang yang kayak Uwais Al-Qarni, yang kayak Rabi'ah Adawiyah. Dengan demikian terjadi keseimbangan antara orang yang besar tidak sok paling soleh, paling penting, dan yang kecil bukan terus dempes malah hasut malah drengki. Wis kere drengki hasut. Akhirnya sing kere di dosa hasut drengki, sing gede di dosa sombong, menang setan. Setan menang total. Kau sing gede iso digoda lewat sombong angkuh, sing cilik iso digoda lewat drengki mbek putus asa. Harusnya dengan cerita-cerita kayak gini peluang kita untuk jadi orang soleh itu mudah sekali. Kalau sering cerita tentang bojo kula, Dek, umpama suatu saat masyarakat itu gak seneng aku, salah paham mbek aku, nanti aku ditinggal, aku ora susah. Umpama bener senengku saiki 10, terus krungu kabar jamaahku Bojonegoro bubar, wong sing seneng aku bubar, iku senengku nganti saiki ya ora kurang sitok ya tetep 10. Mergo bubare wong, bubare makhluk, iku ora tau penting. Kecuali pangeran bubar ra sida dadi pangeran. Lha iku lagi napa susah. Wah, anggere sing bubar cek makhluk-makhluk iku aku ora ngarah. Kita harus melatih diri begitu. Dan itu saya latih betul. Secara fisik juga saya latih. Kalau kan saya sering lunga piyambak. Roh rasane umbal, roh rasane ngurus barang sendiri. Anak saya tak jak sendiri, roh rasane ngrumat anak sendiri. Kita harus melatih, andaikan kita hidup sendiri. Dengan demikian kita terlatih menjadi Abdullah, bukan Abdul fasilitas. Mergo nek wis biasa sugih misale tas ono sing gawakno dhewe. Ngamuk wong perkara ora mbukakno pintu. Saking kulinane biasa ora sing mbukakno pintu. Ana kiai ngamuk santrine perkara sandale rung ditoto. Akhire kulino barang sepele dadi barang
gede. Akhirnya kita budaknya nafsu. Kita emosi ora krana hak Allah dilanggar, tapi krana hak kita dilanggar. Harusnya sebagai ulama kan hanya tersinggung kalau hak Allah telah terlanggar. Tapi kita tersinggung karena hak kita. Misalnya sandal radito dibuka. Makanya kita harus melatih diri. Andaikan kita hidup sendiri. Walaqad ji'tumuna furoda kama khalaqnakum napa? Awwala. Bahwa pada akhirnya kita ketemu pangeran piambaan, kita munajat dengan pangeran itu sendiri. Jadi penting kalau aturakan, muka sekarang itu ada krisis begitu. Orang kalau pilpres menyorot semua, potensinya SBY sama JK sama Megawati. Memangnya kalau mereka soleh, orang baik terus jadi presiden, negara terus baik. Negara ini bisa baik dimulai dari individu yang baik, bukan dimulai dari presiden yang baik. Nggak ada teori ono top down dari atas, nggak ada. Negara ini bisa baik dimulai dari pribadi yang baik. Kalau pribadi itu tidak baik, buat presiden apik sundul langit itu nggak ada pengaruh. Allah gak ada filosofi dalam hal ini untuk melawan setan. Ini tengene ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla napa idza tadaitu. He wong-wong sing iman, alaikum anfusakum, sing penting awam dhewe atur, jaga. La yadurrukum man dhalla idza tadaitu. Wong liya sesat kabeh ora ana kowe dhewe untuk hidayah. Itu kelas-kelasan nggih. Ada kelas tawakal, kelas ekonomi, ada kelas macam-macam. Misalnya ngeten, cara hidup saya sehat, maksudnya cara memanage ekonomi saya sehat, cara ngatur keluarga saya sehat, cara kerja saya sehat. Iku umpama bupati ini koruptor kaya apa, umpama bupati ini fasik, itu tidak ada pengaruhnya, karena sehat, pola hidup saya sehat. Tapi kalau dibalik, bupatiku soleh, korupsi, adil, soleh, tapi kan ngurusi wong sak Rembang. Ketika saya pola hidupnya tidak sehat, harus subuh turu, buangi jagongan, ambek bojo kurang, ambek anak kurang. Buat bupati ini soleh, gue tetap nolong. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Paham ya? Buangi do jagongan, ambek bojo kurang, sing wedok kurang, ambek sing lanang kurang. Bojo kurang teng Jawa mesti dua-duanya. Sing lanang semelaku 2 meter, sing wedok gula ngomong yang ketujuh. Ini contoh, artinya kesalahan presiden, bupati, gubernur tidak ada pengaruhnya saat Anda cara pola hidup tidak sehat. Itu podo kayak wong sholat. Wong sholat itu senajan to imame ra batal, nak kowe ngentut ya tetap batal. Ora kok apa yang imam sah ya aku sah ora iso. Apa nak bupati apik terus kowe cara ngelola ekonomimu ra apik terus kowe melak ekonomimu napa? Tidak bisa. Alaikum la yadurrukum man dhalla napa? Iya tadi. Lah, ini balik tengah. Lah kenapa bisa presiden, gubernur, bupati bisa jadi tolok ukur? Karena setan menyemai begitu. Wong cilik itu kon delok wong gede, sehingga ada tomak, ada hasud. Nah, lewat jalur tomak hasud ini, wong cilik selawase diwatak drengki mbek tomak. Wong gede kon delok wong cilik sebagai objek. Tak tuku 20.000 wis kasih, tak tuku 50.000 wis kasih, wong cilik ae kok. Sehingga ini ada sambung, sing iki di penyakit tomak, sing iki di penyakit nyepelek. Coba kalau kamu kayak Uwais Al-Qarni, sing dadi pemimpin kayak Amirul Mukminin Umar, ngormati Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni sebagai prosedur bernegara ngormati Amirul Mukminin. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu fenomenanya begitu. Makanya hebat sekali didikan Rasulullah, di mana Umar yang Amirul Mukminin malah dididik kon hormat dengan Uwais Al-Qarni. Karena ini bisa meruntuhkan keangkuhan, meruntuhkan kebesaran. Kalau bolak-balik cerita, kalau nak seminar teng Jogja cerita, sehebat-hebatnya Menko Ekonomi, sehebat-hebatnya Gubernur BI, sehebat-hebatnya SBY, itu paling banter gawe kebijakan makro. Bahwa rakyat ini bisa makan tuh karena elemen-elemen kecil yang ada interaksi sosial. Ono tonggo loro gak iso kerja, tanggane ngekeki sego sak piring, akhirnya hari itu tidak mati karena dikasih tonggo sak piring. Ono wong di puskesmas, mosok SBY sing ngeterno atau JK sing ngetero ya tanggane sing duwe tosa wis rusak. Tosa tuwa tapi kasil ngetero tanggane tok puskesmas.
Engkau sing ngutangi wong melarat kancane wong melarat iku duit adul bebek dienggo ngutangi berobat ning puskesmas. Itu jutaan, berapa puluh juta hukum sosial yang diselesaikan pakai interaksi sosial. Justru kita jadi wong cilik bangga, kita ini lebih cepat lebih baik wong cilik itu. Mergo nak njuk tulung ora usah prosedur nganggo proposal nganggo tanda tangan. Orang kecil itu paling cepat dalam nulung tonggo. Ana tanggane rondo melarat kayak sego langsung mangan. Ana tanggane loro kita terus nganggo sepeda motor langsung berangkat. Kita tidak usah tebar pesona, tidak usah lebih cepat, lebih baik, kita pasti lebih cepat. Paham ya? Itu jutaan kasus di Indonesia masalah sosial yang menyelesaikan itu hukum sosial. Makanya kita jadi rata harus bangga. Kita ini lebih hebat ketimbang itu semua. Buatan saya bukan ngajurkan apa-apa. Ya kita nanti tetap milih presiden, milih wakil presiden. Tapi jangan berlebihan berharap kalau masalah sosial bisa selesai. Masalah sosial selesai lewat kita-kita ini. Memang harus ada struktur yang namanya negara, ada presiden, ada wakil. Tapi itu hanya struktur pemerintahan negara. Tapi kalau hukum sosial kita selesai. Coba berapa juta orang bisa sekolah? Tapi bayar SPP ra kelar, engko ora kelar di DO. Yang nolong juga kadang mau terima tukang ojek. Paham ya? Tanggane sing terima tukang ojek. Ada rondo ramang, tanggane sing terima pemulung. Dan itu jutaan kasus begitu. Orang miskin saling bisa makan lewat hukum sosial yang berjalan di antara mereka. Tapi kita kayak alat. Kita ikut-ikut berpikir secara global. Orang miskin ini karena Menkonya berpikir neoliberal. Dan ini tidak paham neoliberal. Wow, wong kula sing paham ora tau ngomong ngoten. Aku kan sering ditamani tiyang ngujak bakal sono lioro berat ya sing padha sing muni kerakyatan dunyane malah triliunan ya ruwet to ya kok mbok enteni ku piye. Paham ya maksudnya nak rakyate di duit sak triliun meneh kita sing ra rakyat malah akeh. Nah ini contoh kecil ya betapa hebatnya didikan Nabi. Didikan Nabi itu begitu menciptakan hukum sosial itu segala-galanya. Ya menciptakan hukum sosial itu apa? Segala-galanya. Sampai Quran sing sakral ngoten itu nak hukum sosial diulang-ulang misalnya gitu. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'amal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Ya lu ojo sentak. Teng masalah haji nggih ngoten. Wa atimul ba'isal faqir wa atimul qani awal atar. Kowe nak haji iku kudu ngekeki mangan wong sing isin ya wa atimul ba'isal fakir nak orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene napa jenenge surat niku malah jelas falak tahamal aqaba wa ma adraka napa mal aqaba napa aqaba iku raqaba au it'amun fi yaumin ngekeki mangan. Kula nu ngrasakno misalnya ngeten, ini sing kula alami karena saya kerja di kota dapat gaji tetap sehingga saya tidak perlu utang-utang tonggo urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat karena saya tidak perlu utang-utang untuk anak saya untuk istri saya secara dan saya bisa memanage kalau pendapatan saya sekian pengeluaran maksimal sekian saya harus sekian itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar. Karena banyak puluhan atau ratusan orang bisa makan karena yang sehat bukan hak ekonomi tapi hak sosial. Ana wong bar ndukar bar nusa atau bar ngojek badhe 20.000 butuhe selawe lho iku diutang tanggane perkara loro iku dikekno 20.000 iku kan pelanggaran aturan ekonomi tapi dia baik cara Allah mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki loro luwih mendesak. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mulane kula pengalaman kula pribadi, kula niku selalu punya uang untuk jatah-jatah uang sing terkenal lomo, terkenal nulung tiyang. Niku mesti kula sukani dhuwit. Kadang kita kok, lho Gus kula sedhi dhuwit tak kei dhuwit. Kowe iku wong rapati mulya ora kanggo. Dadi wong utang kowe iku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku tak titip kowe.
Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane kena dadi wong rapati kanggo muranu hikmah gede. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat. Wong nyileh tosam yo wani. Ngasap sepeda motor yo wani. Kowe nak dhewe jagung gedang ning Tegal nyolong yo napa? Wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besaran. Lho niki tenan iki. Kanjeng Nabi itu wonten ajaran ngeten tenggene Kitabul Ghorsi. Tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi. Ayyuma muslimin zaro'a ghorsan fa'akalathu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sedekah illa kanat lahu sedekah. Wong nandur tanduran misalnya ning kene nandur gedang, akhirnya dipangan manuk cek menungso iku dadi sedekah ndek. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlas no rugi. Kowe kok dadi wong Islam kok bento gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetap haram hukumnya sing ya Allah. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang. Ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk nih sabuk. Niku kula sukani dhuwit real. Karena kula mboten nyaman. Engko aku tawaf iku mesti ibadah pribadi. Iku hubunganku mbek pangeran. Jadi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul baisal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum napa? Sosial. Di kula nganti sing nganggo pakaian ihram terus sesang. Wong kula mau kuburan sanggup. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal akoba wa ma adrakan. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku rokobah, memperdekakan budak. Awit amun fi yaumin di maskobah. Yatiman dha makrobah, au miskinan dha makrobah. Terusannya juga hukum sosial. Sumakana minal ladina amanu wa amil solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil marhamah, dan saling pesan, saling mengasihi, wa tawassaw bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa kita memang hormat sama Pak SBY, sama Pak JK kita hormat, sama Presiden, sama Menteri kita hormat, sama Bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan, karena itu jelas-jelas lebih cepat, bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Ya jajal wis, misalnya kayak ngeten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra di duit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti dibaret. Dikus kula derekno, kula sangon riyen, Gus. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kamar Jakarta Barang, nelpon metuki asistene ajuda, malah wis kadung mate, napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku bisa mangan diutangi, selesai. Makanya lewat ngaji ini sampai harus bangga jadi masyarakat biasa lebih, karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat. Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti ngomong terus tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Gue di kakak raiso mangan ditulung adik raiso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah Tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan. Apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan ra iso mangan Pak D ning ngekek beras. Ana Pak D lara ponakane ngeteropleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamat kiamat. Alamat itu rusak nek wa ijabi kulli dhira yen biro. Orang bangga dengan ide-idenya.
bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat, itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham ya? Sedulu kalau ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ono tanggane hamil pe kelahiran, bojone ning Tegal, tanggane mlayu nyeluk. Sing di sepeda motor toto sangat terang ning puskesmas ana sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik, detik lho ini, napa? Lha nek kok malah ngenteni apike presiden ku kliru, kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Loh, soal kita di nafsu ya, soal kita di khadun nafsi. Nah presidennya apa ya sudah lagi gue jagungan wae rasa lebokno ati omongan-omongan niku ora usah. Ya umume wong ngomong ngono iya tapi ya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial. Enggak jenis orang yang pakar napa sosial. Pakar sosial kados kula wonten niku luwih real niku. Lho kula sering seminar Mas Le. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya napa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate iki kula maca diterangkan. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila falatanhar, wa amma bi nikmati rabbika napa? Fadis. Kok tidak misalnya falatanharu, kamu kalian, kok tidak kalian? Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya akan bilang sama Allah sami'na wa ata'na. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak, misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero teng rumah sakit santri misalnya atau tonggo. Kowe dadi bojo wajib ngurmat bojo, tapi apa artinya kepengen ngurmat? Nah kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ngetero juga toh. Sehingga penting ono khitab. Makanya setiap ono khitab nganggo tak khitab ini jarine tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulanya tingene bab fardhu kifayah diterangkan setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham ya? Ini hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan tugas. Makanya setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah gue saya jadi bodoh, para bupati soleh, presiden soleh, udah dibodoh, paham? Karena sama tak apa oleh besar para presiden soleh, ya mesti kita berharap dengan presiden soleh maka banyak kesalian kita berharap. Tapi juga sama kita lebih berharap lagi kesalian kolektif, kesalian masyarakat bersama itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalahan kolektif artinya wes ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya ke pas neng pasar bojomu hamil tua. Siapa yang menolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Ditonggo sing ditusa ngetroning bidan. Sing di duit ngutangi sik bidane dhewe karena sosial ya gelem diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, seapi-api negara urus dulu kartu tanda miskin. Ngukur RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Delok raine wis kumur, wis tanda miskin tuh. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongannya uang gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat, lebih baik. Yang mesti lebih cepat gitu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir angger ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ahu bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakat.
Kulon buatan ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kulo bangga. Kulo ya terkenal wong saenake malah bangga. Kulo tambah murahan, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kulo sering teng pasar berak kulo disegati yang Gus, kulo wingi maca ayat itu gak pati paham ke sampean terang. Ya cara kulo ketua MUI malah prosedur. Kadang kulo numpak tosa anak badhe teng sarang pulang. Nek ngene Pak Ben Dobel nggih umbal ketemu tiang. Wingi niku Gus wonten musyawarah apa mau ketemu jenengan tak tangkel. Nomor iki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah anak sowane malah apa-apa. Lah piye niku? Ya malah ngel-ngel aku to nyogoi kopi teh malah bulet. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, saat cepat-cepatnya bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo sekali husnudon podo cocoknya selesai, langsung cair. Paham ya? Udah tidak yang namanya hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepet-cepetnya bank jadi 15 menit itu takut BPKB, takut macam-macam. Jadi 15 menit cepet, nggak tahu orang ngerti 15 menit, orang menit cair kasih. Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Nah, mari terus utang harus disahur, nah, itu penoda sosial. Makanya jangan nodai. Terima kasih. Kok nodai ya rusak kabeh. Paham ini penting kula aturaken. Setan dengan jenis ini tidak bisa godho. Mergo sing melarat ra iso dididik hasud tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mabuk swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nak kepengen mati husnul khotimah. Cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gedhe sandal harus ditata tersinggung, kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene tak ridani, misale umpama luwih elek dibandingane ya tak ridani. Ridho ora modal kok emoh. Radiyatan marti. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan Allah itu pasti kayak di surga, karena dia merasa hanya dengan Allah. Jika rezeki yang ngerasa wae Allah, lagi jika rezeki yang ngerasa kersane Allah, sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kok nebak karepe uang, wong liya dikarep dhewe to. Wong kok nebak karepe wong, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetake wangi ngene jebule gak dimatur nuwuni. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut itu juga napa? Nuntut. Lah kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane yo padha ora butuh kowe. Sebalike iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kena nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu toko ora takok, dimaksud piye? Nak ora takok, dimaksud aku pengen ora takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye? Ketemu aku kok gak? Ya maksudnya kepengen kok gak? Takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula iki biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojo-bojo ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ra mungkin lho. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya?
Karena tidak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe, artinya nganggo kowe cek bojo. Mau berpikir positif apa susahe. Nek bojo ngamu, piye to Pak Rata mbok dhuwit. Cek apike dhek. Wis aku wis suwering ra tau iso ngekeki cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe, kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo ora njaluk ra ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jam datang, ya wis tak njaluk tanggaku. Njaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Lah carane ridho be Allah itu gampil. Iku lho balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Jadi ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak, cara napa iwak napa sapu-sapu lho. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan yo goblok. Jadi ilmu hakikat setan yo napa? Setan itu bintone kan ngene. Ketika ndekne ngajakno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wa la tajidu aktsarahum napa syakir. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godho kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan itu bento. Mergo dhek ku mau gawe pager kok ngarep mburi kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mbek napa? Dhuwur artine kita bertauhid be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artinya kita tawadhu. Iku ngrasa di perasaan kemawul. Makane pangeran mari Adam, setan ku bento. Setan bento. Mohon dia dengan sekali saiki dia sadar bentone niku. Paham ya? Mulane Sayyidina Umar nate, Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa itu diakoni. Misale ngaten. Wong ra wong ayu kan sahabat, nggih birahi. Saya rondo ayu sahabat, ra wong ayu sahabat. Sahabat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan sahabat. Apa cara jenengan tuh sahabat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Sahabat." Jawab Umar, kuwi wong goblok. Ya ben tetap sahabat. Sing haram kan zina, sahabat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin, lah nek kira sahabat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena tidak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe sahabat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misalnya kowe sahabat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku sahabat, jadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena tidak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo mergo ora ono sahabat. Artinya perangkat sahabat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat, setan mindilu hadadar. Justru karena kita sahabat sekali iso ngekang ganjar. Lah kira sahabat ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek sapa, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ora ono sahabat. Lane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata hak toko sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang ya. Setan itu gampang kalah-kalahan iki. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertau tabek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur.
Ini penting kalau aturakan. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Mulanya cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini rumah orang kita nom-nom bin bangga. Nabi Yusuf pun nabi. Nabi itu cara kaidah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko ngganteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepen roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepen roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah Yusuf yo kepen ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepen ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal Melayu jadi nabi dulu. Paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa? Wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak Melayu kok selingkuh. Paham ya? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal Melayu, modal apa? Melayu. Modal Melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari jadi nabi. Mulane ketika Kanjeng Nabi sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhill. Iku ana sing modal mu wa rajulun da'atu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing sampeyan ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya rantuk. Iku wong pitu. Termasuk wong sing tahu dijak selingkuh terus muni ini akhafu. Modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina gak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tong. Nah mulane setan nangis, anggere ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat, kowe iso salah iso tobat. Nah aku ora iso tobat. Lalu kalau nanti cerita tengah ngaji niki setan wis entek ngawamek oleh kepengin tobat ya pengiran. Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobatin apa? Setan. Mergo setan ngenes, ndekne ku kiyak-kiyok. Akhirnya diajakno ning pangeran, yo jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane ada. Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Ya man urip ora geduga sujud, apa meneh saiki semah? Mate. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nah sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ngajar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar, ridho mek kodok kodare jeneng. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah, malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah, malah manipulasi jeneng. Ini perlu keluar aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi ya, setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, nggak lewat ulama, nggak lewat wali, nggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa amasaila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi gue ya khitabi Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang gue kepentingan sing ora mendesak ya akeh wong melarat kok utangi gue modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel.
Kula balik inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mau dadi lap, dadi tisu. Ya dadi lap, dadi napa? Tisu. Ewa gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha, kemudian dia sadar itu dari setan, lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang itu wow, gara-gara dia diajak zina tidak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk uang sing diyupi-yupi pangeran ya maladillah napa? Terus wonten malih teng hadis sahih. Sampeyan tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil a'mal ya. Niki teng hadis sahih bisolihil a'mal. Sing sitok nu modale iki gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora togi. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan aja tulung canom iku. Padahal canom golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cawe itu. Bareng wong tuane lara dekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Ya sekian apa? Dirham. Ya dekne pancen hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Jadi tak utangi. Jadi aku gelem tapi syaratnya kayak kudu saking darurat canom iku akhire gelem. Cawe itu gadis itu akhirnya nyaman. Iya. Nggih, iya. Mergo demi nulung ibuke nulung awake dhewe. Niku teng hadis sahih lho, hadis sahih. Falam mako atu bena su'abial arba kahali rojuli kultu fi nafsi. Terus cawe itu mau kolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam mako atu bena su'abial arba gamane sekarek ngeblesno dekne dielingno sing wedok ittaqillah. Dekne terus wedi pangeran tenan melayu deh langsung diangkat dadi wali modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenese godho wis kok kono ape finish sekali batal iki diangkat dadi wali. Lha niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten dongane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fan farajat hurjatun akhirnya diparingi kejembar. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud, poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah orang gelem ke Melayu buat terus itu kan urung teruji tuh. Paham? Kalau kita ada korupsi, apa teruji nak kayak ono duit sak kotak ra korupsi. Pemene duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjarannya double-double. Ya mau kayak canom mau gara-gara pun siap zina, mpun karek nglakoni zina dialah itu termasuk wong sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa mpun terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli innahu kana bikum rahimah. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran ya pangeran zat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing marai aku iso numpak pesawat ku Allah. Sing marai iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kalau gadah contoh, misalnya sama numpak kijang, numpak pesawat, itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hada, tauhid jaga, tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota atau wong nasionalis nembe kroso. Misalnya sampean wong teknis, wah wong Jepang hebat tenan, gue mobil
canggih ini suai wong Islam bintu-bintu numpak kijang kok ambek ngenyek wong Islam mau kowe numpak pesawat hebat tenan ya penemu pesawat sayang wong Islam rais ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang oke kita kalah kita sebagai pribadi kalah tapi daripada kowe ngelem wong Amerika ngelem Jepang apa susahnya ngelem pangeran iku sing gawe wong Jepang malah paham ya sing gawe wong Amerika mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan itu pinter cara nggodho sampean dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika mobil sing gawe wong Jepang tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi artinya interaksi hatine sampean kan ambek makhluk betapa hebatnya wong Jepang betapa hebatnya wong Amerika akhirnya kue sering ngelem Amerika ngelem Jepang sementara hatimu ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala paham ini Mas tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi si pangeran sing ngatur segara pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu kalau buatan 0 sekian persen dia wong teknologi itu mau kayak dakon kayak apa? Dakon pangeran tetap penyuplai terbesar misalnya pangeran ketemu ambek penemu sing pesawat aku canggih iso gawe pesawat sing mbok gawe iku apa ya wesi tak rangkaian wesine sapa misalnya pangeran takon buat wesiku ya tapi aku sing iso ngrangkai ora aku takok wesine sapa sih wong ngrangkaiane sih ya wes cara pangeran ya wesiku ya tapi sing ngrangkai aku nganggo tangane sapa tangan gue sing gawe tanganmu aku terus mbok terbangno ning ndi ning udara ya udaraku jare artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, itu gue buat tenan orang nah anak pengiran final utekem lho sing gawe ya aku bisa artinya doa subhanallah di sakharolana itu tidak main-main doa ini mengawal tauhid kita paham ya mengawal tauhid kita begitu juga perasaan Rabbukumul ladzi yusilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita orang kok rutinitas bocah-bocah niku nah kula malah jarang maca tapi hati saya membaca itu juga bisa melawan setan ini balik ayat ini ditulis sausnya bakal setan termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid ada yang bertaut dengan makhluk setan dua ruang setan gadah apa? Akhirnya mau numpak kijang gawean wong Jepang pinter-pinter wong Indonesia pinter-pinter pamane wong Islam ora tau ono sing ditemukan akhirnya dosa tok dosa grem dia tetap ada di wong Jepang dia dosa gremang niki alamnya jadi niki apa nih pesan kula pokoknya nganggep setan itu biasa mawon ya biasa artinya biasa mboten usah berlebihan kayak cerita-cerita tentang syariat godane setan ngene mboten usah kita pakai tauhid saja ini pakai apa? Tauhid misalnya kita bojo judes ora usah nyesal ya Allah Gusti kok di bojo judes itu dosane apa ya ora usah ya biasa mawon nah iso guyu tok ya kelainan wong kok ora iso judes tapi nak judes terus ora iso guyu kelainan mosok sarap jenis napa judes tok nggih pancen ngoten syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir gampang pokoknya delok ngadepi setan itu gampang mau ngadepi gampang asal kita perasaan abdiyah perasaan ngerasa ubudiyah ngerasa kawulane sinten Gusti Allah ada sampean transaksi ini makhluk setan masuk ya, misalnya ngoten di bojo judes atau di tonggo jahat salahku apa kok dia nabi aku gedeng padahal dhisik tahu tak rumat ngene-ngene kowe kontra ambek makhluk coba kalau kamu kontra ambek Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku mesti ana hikmah mesti pikiran pertama itu nek muni Allah mesti ana hikmah akhirnya transaksi mbek Allah ya Allah kok bojo kula judes kaya ngene apa nak saya ini jenengan tambani ya tambani nak saya ini ilang ya kersane apa hilang tapi kan setan tidak punya ruang yang penting setan kemudian tidak punya apa ruang mergo kowe ibadi kontra ambek sinten Allah lha setan paling susah ngadepi wong sing setiap ono kejadian kontra ambek Allah sebab itu ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un. Musibah itu harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang innalillah kabeh wa Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplike mati uplike. Kan Kanjeng Nabi muni innalillah wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kulama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kulon tak latih tenan ta. Ya makanya untuk memiliki barcitra setan diwarai. Secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rabbukum alladzi yusjilakumul